bali kula ana pasare yen mali kilogan berne menene berat mati ela romo-romo jalane lemas arek urek balik tak golekane seripit ngebiwedeng barang mangsedek diragalarang cerweng jalmo jalma kangkon catan jiwa ya mas ngalor bali ngidul iki awor sesuk ra kumpul ujan jari arandaning kalapa ya mas kuning-kuning kula katimun kuat timun dibuat jamu sering-sering aku ngalamun karena terbayang wajahmu sari-ratri kudu eling lan waspada atur giaran prawandemen pamiarsa budaya Jawi
hangaturaken sugeng siang sugeng pinarak sugeng pepanggihan kalian sandiwara kedobrak siswa budaya ingkang mijil saking desa Growong Lor Kecamatan Juwana Kabupaten Pati ingkang dipun pangarsani dening Bapak Haji Mustaqim Anom Sudarsono soho Ibu Hajah Sri Kristin Handayani bilih kantor sekretariat wonten ing Desa Bakaran Wetan griya nomor 106 cetanipun timur kantor kepala Desa Bakaran Wetan. Prapandemen pamirsa budaya Jawi saderengipun kita sagotrah saking keluarga ageng tutur Jawi sandiwara kedobrak siswa budaya anglajengaken pagelaran ing siang punika keparenga kita anggaturaken paraga utawi susunan pelaku ing siang punika minangkani pamundhutanipun bapak-bapak kadang panitia ugi dipun sarujuki Dewan Sutra Dara kedobrak siswa budaya ing siang punika badhe beber cariyos serial Keraman Kemaguhan Dawa Perangan Rebutan Kiai Pagak Budek Pati sutradara kasedening Ki Gede Sudarno Astrada katindakan dening Bagus Farel Wasiti pandabuk katindakan dening Ki Bagus Heri Tasmilah ganjareng dedapuan ing siang punika kelir sepisan angabaraken wonten ing Kapanewon Kemaguhan Penewu Senok Kumboro katindakan dening Bapak Andi Suratmin seniman kokoh 3 roda menur katindakan dening Ibu Suntari Sumarjo Beranjang Koro katindakan dening Bapak Dikdo Dimas Gilang Permati ing siang punika margani dados Penewu Sumirat Penewu Cundoko katindakan dening Padi Bagus Hadipati Kembang Jaya katindakan dening Bapak Deni Wijaya Garwo Prameswari katindakan dening Niken Ayu Harjati Patih Haryo Kecono katindakan dening Bapak Jarwi Santoso Senopati Tanjung katindakan dening Ki Bagus Heri Tasmilah Roro Ambar Wangi katindakan dening Santi Pramun Lurah Panut katindakan dening Bapak Budi Tumpek Iwon dening para prajurit katindakan dening seniman saking pagelaran sandiwara kedobrak siswa budaya Rudati katindakan dening Rini Paulus Farel Wasiti ing siang punika margani dados Gumilar Ersi Among Rogo katindakan dening Ki Gede Sudarno Demit Pulu Marongan katindakan dening Dimas Indro Mahisa
ketungkeng bang katidakan tiling Bagus Amin Wijanarko Nyai Anggi Sari katidakan tiling Yeti Mayang Sari Abdi Kinasih katidakan tiling Ariku Malasari Wonten perempuan nita penglipur katidakan tiling Widodari Ayu sang Baglaran Sandiwara kedobrak siswa budaya emban katidakan tiling emban pesek Alfansa rebat udah budagelan katidakan tiling cak lenteng CS Purbabi Arsu budaya kakung saha putri kala wau gancaripun dedakuan ing siang puniku kanthi lamban serial Raman Kemaguan Dawah Perangan Rebutan Kiai Pagak Budek Pati pungkasanipun atur sang Pagelaran Sandiwara kedobrak siswa budaya angaturaken sugeng amirsani ngantos titi purnanipun pawiyatan ing siang puniku Desa Arumanis kalis ing Sambi Kala Rahayu Rahayu Rahayu
Sena Kumbul. Ya tongko bektimu ya pujo pangestuning pun kakang. Enggal tampal Sanget ing pamundi mugi ndadosaken jimat. rening sekabeng para penewu sing nangkil ana ing panewan paguan kene kuwi akeh ya kepenakno luwih dhisik. Namung estukaken dawuh Kang. Gajeng Nur, Dawuh dalem Kang Mas. aku ki gumun lawan sliramu. Napa itu dipun? Saben-saben aku ning ndi wae kok ngetutke terus. Nuwun sewu Kang Mas Sena Kunggara. Iya. Kula menika ora garwa penjenengan. Ngono. Jare ana tetembungan garwa sigaranipun. Ya iya. Kekalipun tengah wonten pundi kemawon kula inggih ketemu. Ngitok elehku bekti kelawan kamu. Lho. Boten wonten kakung kula tresnani. Ingkang kula bekteni. Namung panjenengan Kang Mas Sena Kunggara. Inggih. Kewajibanmu banjur kepiye, Jas? Inggih Kang Mas, anggen kawula wentas sedaya ibu. Nggih to, ibu-ibu penewu ingkang sami nakempal ing mriku kula siwani. Menani olah tata kawalitan kula wentas sedaya para wanita wonten ing Karang Pradesan. Sanyata Kang Mas, sakmenika sampun katon lajeng sanget. Kaya ngono. Karena kok blotak saben dina. Inggih Kang Mas. Yen tetela kaya ngono diajeng pun kakang nelakake gunging panuwun jalaran. Sliramu pinangka ibu-ibuning para kawula ing kemajuan kula kepenakno nggonmu kaya ngono. Mangestakaken dawuh Kang Mas. Sumirat, Dawuh katimbalan Kang Mas. kepiye suasana ning garamu? Pikantuk berkah saha pangestu jal. Ayam tentrem parang Garuda waraden sedaya kawula wonten ing parang Garuda yang Ayo, kepenakno nggonmu. mangestaken jauh. Wangsul dumateng Bapa Resi Brajangkara. Anakku penewu Sena Kunggara aneng apa to? Ngepasi bibar kemawon sedekah utawi slametan sewuning kakang penewu yuyuripun. Sedaya para penewu-penewu ingkang sampun nempah wonten ing paguan mongko panjenengan pinangka sesepuh wonten ing paguan lajeng kados pundi saklajengipun sak sampunipun bibar nggen kula dekayu to nyewu kelawan kakang asapa yuyuripun sing ngepasi 1000 dina. Ajining kerta kuwi luwih unggul ajining dalil Jawa sapa utang niku kudu mbayar wong nyilih kudu mbangek. Yen utange beras kuwi ora kudu beras. Yen utang pati ya ora kudu pati. Penewu yuyurumuk yen kuwi wedana sing kondang kaluka. Sundul ing antariksa tan pilih tanding pilih blobok lho patine yo ora gerah ning patine rumpung kuwi diklenah karo Bupati Pati Kembang Jaya nggih jeneng Sabil kuwi ora mung truma dupeh wong ora ketang mitra sing kenthel renggang gula kepurut
Sing apik ayo bareng-bareng padha sabela ngudi tuwa patine dulurmu yuyu wong. Njen sliramu Menawi kula menika sarujuk awit kula mangigit-ngigit kula kali Kembang Jaya. Rikala dereng wonten pati. Parang Garuda menika kapanewon ageng tur agung wonten ing kulon kali. Namun kemawon sasampunipun wonten pati. Para kawula kadya nderek teng pati. Lah niki masegul ati kula kepengin mateni Kembang Jaya. Kula sarujuk. Sami Kang Mas Penewu Seno Kumbur. sing tegese sami utawa padha iki kepiye? Ngantepaken dhateng aturipun sedulur kula Sumirat. Oh, ngono. Ya. Lan pepunden kula Rajangkara nggih Begawan Rajangkara. Kula niku rak nesuhi teng Parangjana. Nek saniki rak juwon. Boten namung mangigit-igit ati kula perkara sedane Kakang Penewu Yuyurungga. Sasampunipun Kabupaten Pati diasta dening Kembang Jaya. Kahananipun pun benten. Parangjana duk nalika semanten iku dadi bumi mutia. Bebas pajak. Boten asok upeti teng Pati. Lho. Oh, sasampunipun Kembang Jaya dadi bupati. Sepisan lali kalih janjine ora migatekke kawula teng laladan Parangjana. Niki mantep ati kula. Kula mboten trima, Kang. Nuwun sewu. Menika rak lembakan to. Iya, Jat. Kula garwa panjenengan. Aku tak melu-melu upun-upun kembang. Sing apik ya kaya ngono. Di Penewu Cundang Ayo, atus pundi? lan si Adi Penewu Sumirat. Nggih, kados pundi? Nah, kan sewu nggih. Nggih, monggo. Kula tak nderek-nderek. Lho, sampean niku kok ukrek-ukrek barang sing tos kependhet. Yen panjenengane Kang Mas Yuyurungga ingkang sampun sedo sampun 3 taun laminipun. Lho kok ora dhisik-dhisik? Lho kok lagi saiki? Sakmenika pun sewu Kang Mas, Seno Kumbara. Lho wonten kemajuan menika bumi namung
badhe nambahi. Sing. Aku nang magone iki dukun. Yo parang para yo nur. Sing diarani perkara. Kuwi ora ana perkara ilang. Mesti ana perkara sateruse. Ora ana perkara iki ra ono. Taun ana Windaraya yo. Ora ketang kuwi mbah putune. Mbah kuwi bute tetep ora nareka perkara-perkara. Pindho. Kok timun musuh duren. Tak buka sejarah nasional. Buka nasional iki. Nasional. Kerajaan Singasari. Diasta dening Sri Rangga Rajasa Bathara Sang Hamurabhi. Sapa Supragung Singasari. Jembar tebane ugi akeh wadya bawa. Mung sak Kediri, sak Prabu Jayakatwang kuwi ditimbang bumi langit. Bumine kuwi gedhi, langit iki Singasari. Mergo anteping tiket sabana sing ampuh yo no. Singasari berubah. Nah, Mojopahit negara sing luwih panjang. Umure 219 tahun. Sampeyan kok apal, Bapak? Wiwit Raden Wijaya dadi ratu kuwi taun 1294. 1512 sejarah coba tak ya. Buku pohon gemak dadi ora ketempat kuwi negara sing gedhe ora sedera musuh karo wong negara. Sapa Brajangkara? Jaduk. Oh, Kau duduk sama lagi. sugih akal pikiran. Sponsor politik. Ahli tenung. Langit tak garap sambung. Srengenge tasbul ambles. Lemah tak tukak sambung. Wong sembeh tak linger. Iya. Nek kabeh padha cingkapon kok tak suwi. Kalah brew. Iki musola. Niki rak sami pirembakan ngantepaken desa. Ngenani bapak jaipun kakang penawi. Oh, ngono, ya. Monggo, lumada apik. Sliramu uga apik, becik. Bapak Guru Brajangkara nggih sae. Bojo kula menur sing ayu dhewe. Niki nggih ngeman campoing perang maguan lan pati. Campo perang tamurungo maguan sing asor ra ono kan. Iku rak banyak karo gawane mbaipun lho. Ajeng. Garwaku sing ayu sing tak tresnani. Aturmu kuwi bener ning kurang bener. Kakang Yuyu Rumpung kuwi dulure sapa? Ya iya. Kuwi mung tiba IP-mu lho kowe lila dipateni liyang IP-mu ning aku sedulure. Sarjo Prabu dulu. Dasar rujuk. Harus tunggal gen. Bojo Pangus tunggal gen. Harus tunggal gen. Panjenengan kedah gak adeg-adeg. kabeh pinangka paseksen ya dina iki wiwit iki aku tetep bales patine Kakang Yurmo Maguan. Dipun baik. Ya, Cek.
saged kowe tak tunggone kowe tak menang. Nek kono kabeh penewu sing sarujuk marang lekasku temeka ing pati ketemu Kembang Jaya patene lho. Tinggal Nah saiki upama nek kowe ketemu lan Kanjeng Dipati Kembang Jaya, njur apa kan? Arep tak seret nuwun saka palungguhan Dipati, ora patut Kembang Jaya ngesuwi kawula ing Kadipaten Pati. Ora bener. Ora ngono ana apa. Sing ben mungkin kawi bawane Kanjeng Dipati. Batose panjenengan iki tumus. Ya. Saurane dalang iki lho ana petung sing benar. Dipun. Saiki ngene. Nggih. Nek pancen kaya ngono kekarepanmu, aku sing dadi kepala. Pripun? Aku sing dadi kepala. Kowe dadi kepala. Iya. Maju akeh. Wes.